Dini iku bocah kang iso diomong bejo sanget. Duweni keluarga sing utuh, luwih-luwih wong tuane kacukupan. Awit cilik kabeh kapinginane ra tau kabantah. Dadine pas Dini gedhe, dadi bocah sing bandel lan gawe ning lawan. Sawijining dina, Bu, Ibu, Bu, endi sangune? Nyo iki duite sangu ke? Duwe sakmene iki. Nggo apa? Nggo tuku es kurang. Yo cukup iki ke, sampe hemat iki Lah iki kurang, Bu, nggo tuku es kurang semene iki. Ini nyapu tuh, ket mau tak rumah-rumah ke rumit ae. Iki lho, duite kurang semene. Tak sangu nih, tak tambahin. Nah, tambah ae dimanja Pak, pamit. Assalamualaikum. Salam. Sekolah. Hati-hati. Bin, wis bali kowe. Aku njaluk tulung ya. Titip duit kono minyak. Dipane ibu aku langsung nukone soalnya. Wis teko sekolah dikoni sekali-sekali nya duitnya sini. Tambah caca. Berapa? campur ya. Kasih. Duit yang dititipnya yang Dini malah tinggal tuku jajan yang warung. Sak tekane rumah. Assalamualaikum. Penake. Nanti titipanku mau. Mulai tuku minyak, mati tuku jajan. Piye jawamu? Malah kudu citik ngono teh eram. Masalahnya duit Dini tuku minyak, Dini untuk Dini tuku jajan. Tak ada ibu loh kowe. Mecing Apa to iki rame-rame iki? Iki lho Bu, anakmu Bu. Kudune ke Dini tuku minyak, mah Dini tuku jajan. Piye to Dini ki dadi mbok sing amanah ngono lho. Alah aku perkara duit ngene mureng-mureng. Males aku padon ya. Nesu. Sauntara wektu, wong tuane Dini marani Dini nyang kamare. Ayo, marani Dini akeh mau kamar, wis dadi bocah. Dini. Apa Pak Bu? Ganggu wae. Kowe iki boyo ngono ibu resik-resik omah kono lho. Aja madolan ning kamar Ah, dhewe aku terus. pembantumu, aku ki anakmu malah kon resik-resik. Iki lho ngono kuwi to marang wong tuwa. Iki dikon malah ora jawabanmu ora malah ora ngenakke ati. Kuwi lodokan Mbak Yumu kayak sregep resik-resik omah. Ayo iya Mbak Nita Ora ki kowe. anak kesayanganmu, ora kaya aku, mbok padoni ae. Weh, bocah. Liarnya ndi kowe? Halo Sin, Halo. nyapa? Ayo ketemuan. Ngajak Baskoro sisan. Ning ndi ali ketemuan? Ning nggon biasane. Siap, OTW. Oke. Yo, bareng ketemu malah disengut. Alah, aku nang omah kok dikadini wae nang bapak ibu dadi males aku nang omah. Jadi mana aku kok alah, pokoke aku tuh kok nang omah kok dikadini wae sing jarene aku. Ora aku resik lah, sing jarene hambatan lah, sing jarene nakal lah. Pokoke wis dikadini wae ngono titik isik dibanding-banding karo Mbak Ayu. Ya aku cegah nang omah. Kowe ancen salah di bintang wong tuwa kuwi iki dilakoni. Padha wae ngono kuwi kok anak biasa. Wong tuamu ora ngrasa nelongso. Tak pikir-pikir omongane Cindy karo Baskoro iku ana benere. Seharusnya aku kaya ngono nyang wong tuaku. Saiki lebih apik aku njaluk ngapura wae nyang wong tuaku.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, dulu dini aja mau ngapura, dini sadar sama Niki, dini pun wani kali bapak ibu, dini pun bantah-bantah bapak ibu. Walah yo nduk. Nek omong di bapak ibu kuwi sing sopan, nek dikon aja mbantah. Nggih Pak. Ibu seneng yang ndelok kowe ngerti kesalahanmu terus gelem njaluk ngapura. Nggih Bu. Pesene bapak karo ibu nek pemane marang wong tuwa kudu duwe tata krama. Nggih Pak, Bu siap. Nuwun ngapura nggih.